Sariman Siaga Gati. Monggo bapak-bapak among rawuh para kasepuhan, para tamu ingkang tasih remen nguri-uri budaya Jawi lelangan beksan saking sawetawis marang miyat saking Palenggan. Monggo yang Sariman linangkung bapak-bapak among rawuh para kasepuhan Pak Denarno beksa riyen Dik. Ya Dik. Acung jempol. Mas Jamal miyat saking Palenggan mangke nderek atur dana swanten. Nih Pak RT Sandiman biasanya namung mesam-mesem atur doa. Mas Harno mengisak wadyabala nderek nyengkuyung. Ngambani atur bapak-bapak among rawuh, para kasepuhan, para tamu, monggo pareng nglerehi angomjongi Eyang Sariman. Pareng siaga merupakan beksan. Pak Deputu ya melu jumeneng. Ya melu jumeneng. Yo. Oh nggih, mboten napa-napa. Ten wingking nggih. Beser niki beser. Beser Mbak Sri. Nggih. Monggo. Pak Bayanarto kali-kalipun Mas Sri. Nggo, lihat saking Palenggan. Mas Budi ngunjuk riyin, Mas Nolele ngunjuk riyin. Mangke derek nyengkuyung. Mas Eko, Mas Gowang. Nggo, ngunjuk riyin, penyegar badan. Monggo yang Sariman pareng majeng. Mangke mindak kedangon. Merongipun mangke mindak kedangon. Nggih. Monggo kasepuhan-kasepuhan, bapak-bapak among rawuh, monggo boten kasebat asma setunggal boko setunggalipun. Monggo. Mas Danang tak rombongan mangke nderek nyengkuyung. Mas Lan keco dahar Mas Lan. Monggo yang Sariman. Jumeneng mriki. Bapak among rawuh monggo Pak. Sedaya. Nggih. Biasane dijogeti bareng-bareng. Mangke nek mboten ngoten sami pekewuh. Monggo, bapak-bapak among rawuh miyat saking Palenggan sawetawis. Tombjongi nglerehi ingkang amarga gati. Langkung-langkung Eyang Sariman sampun siaga gati jumeneng wonten sak ngajenging panggung. Nggih. Kasepuhan-kasepuhan Pak Bayanarto, nggih, majeng mriki to. Para sepuh-sepuh monggo ken majeng sedaya. Napa wong senggelan nggih mboten pantes, mboten patut monggo. Bapak-bapak among rawuh sedaya. Mas Gandil sing tuwa-tuwa kon ngadeg Mas. Sing tuwa-tuwa kon ngadeg Mas Harno. Nggih. MC-nipun matur wungsal wangsul kok randang maju. Nggih. Sami majeng sedaya. Nggih. Ah ngoten kok. Radi majeng Mbak Sariman, radi majeng. Radi majeng. Para sepuh-sepuh Pak De Bakdi jumeneng nggih, Dik. Acung jempol mawon Pak De Bakdi. Yo, para sepuh-sepuh sedaya. Boten mawon kula nggih. Yo yang Sariman, para sepuh-sepuh kepareng miyat saking Palenggan sawetawis. Ha nggih. Adik ra dijogeti pun diwalik songo niki kangge jogetan. Kangge tetembangan. Ha nggih. Monggo para sepuh-sepuh Pak Denarno, rakyat jumeneng Pak Denarno. Go. Iya. Merong nganti wis diciblonke. Urung sami wiyat saking Palenggan. Yo, sami majeng sedaya.
ngoten go majeng-majeng. Yo maju maju maju. Nah. Majeng niku maju, go maju. Go Mbah Sariman. Mbah Darno. Ah. Jadi ngoten kok. Alah, lolo. Anjas moro ari-ari mami Mas Mirakula warta sadaya sami mesani pinara alangga ingkang sakeca anak wedok aku duwe telu anak lanang aku duwe siji anak wedok wis nyambut gawe anak lanang mempeng sinaune anak lanang dhewe anak wedok etan kali kulon yo kali tengah bener ana wetan gemati kulon gemati tak timbang padha-padha abote biasane niku nek Mbah Sariman temu